Matur sembah nuwun sampun dipunaturaken menika pepiling Mas Gareng. Wonten wulan sura menika kathah sanget kejadian-kejadian yang bisa menjadi tolok ukur Mas Gareng. Kadosta pertobatan Nabi Adam alaihissalam. Terus kapal Nabi Nuh berlabuh. Nabi Ibrahim selamat dari siksa Raja Namrud. Nabi Yusuf bebas dari penjara. Gitu. Nabi Yunus keluar dari perut ikan paus. Nabi Ayub sembuh dari penyakit. Terus Nabi Musa selamat dari Fir'aun. Niku dumadi ing wulan sura. Lan aku teka aos wis terjemahkan sura. Apakah arti dari sura? S-U-R-A. S-U-R-A-S. Supaya U urip R rodo A ayem digedhekake prihatine dikandhelake panembahe lan aja lali marang sedekah. Leres. Nggih, Walah bojoku tak onceki dadi anak loro kok. Apakah arti nama Dalijo? Ayo, kan. Dalijo ki daleme ngayujo. Oh, nggih. Terus Li nggih. Ayo, apa? Lipat kepinterane. Limpat to. Nggih. Lipat. Terus jo Dadi sepelek nadyan elek dheweke iki tetep elek. kok nang
Sarjana elek kok ya. Lho, wong ki ora ana sing sampurna. Nggih, Aku ki wong apik. Sing sampurna ki omong rokok. Ora merek. Kuwi Mas Dalijo wis, sakniki Budayati. Yo. Ya, Yati. Kowe ngene kerek ngeceke kerek. Oh. Kali tanparan kowe. Ayo. rasa aku kok mulai liwat ngarepe main. Wong iki kok diterjemahke wis arep. Nek ora gelem metu ngarep dalem Bude, nek balik ning Semarang ngelangi. Oh ya. Jegur segoro ngelangi iku ora wis tekan karo Semarang. Ngubengi Pulau Jawa. Apa? Yati. Ya. Oh, sampe Suyati. Sugih ngelmu sing bisa ditiru. Heeh. Ya ini. Nggih. Ya ini orangnya yang wajib kita tiru. Leres. Terus Titi mongso iki dadi panutane seniman sing luwih enom. Weh. Ya, pancen pinter. Nek kok sik izin meneh. Niki nggo PR panjenengan. Asmane beliau Wakil Ketua DPR RI Nasdem Bapak Saan Mustafa. Wis, ayo. Nek iso ya slamet uripe. Bapak Saan Mustafa. Ayo. Saan Mustafa saat ini menjadi anggota DPR RI. Wakil Ketua betul. Iya. Iso ya. Nah, gila bahwa bener kok. Terus Anki Saan dong. Nggih. Anki singkatan atas nama Partai Nasdem. Ya. Ya, bener. Ya. Ya, Terus Mus. Musyawarah mufakat dadi paguyane beliau. nggih. Terus Tobat. Tobat piye maksudnya piye? Tobat. Apa kok ora genah kuwi to? Tobat piye? Tobat kuwi dilakukan beliau setiap hari karena beliau merasa tidak orang yang sempurna, pasti ada kesalahannya. Oh, Tobat. nggih. Mawas diri, nggih. Terus, Pak, Familiar. Jadi Oh, kalau nggih. karena dhewe kos dulu dadi wong dhewe iki mesti diparingi. apa kaya? Lah ya genah wong ditimbali kok ya. Iya, Kudu bersyukur. iya kira-kira. Ya. Wah, saiki kene iki jenenge nggone kene. Parangkusumo. Sayo. Ayo jletreno. Ngono to. Ya ora kok. Kuwi ana artine Parangkusumo. Parangkusumo. Kuwi nek disingkati. Yo. Tapi pada saat ini ada acara sedekah laut menyambut 1 Muharram dan 1 Syuro. Ya. Terus Rangkaian acara telah dimulai dari siang tadi sampai saat ini. beres. Terus Kumpulnya dana untuk menggelar pagelaran wayang kulit. nggih. Terus Sudah dipilih dalam yang kondang dari Surakarta Ki Bayu Waji. terakhir Mongso iki yo disuguh gareng saka Semarang. Nasibmu aku ora ngerti. budaya ati Mas dari sore dileboki piye to? Mau suwe aku kok. Sampeyan yo ora kuwon-kuwon, ora aja bali lho. Yo. Gareng Semarang. Yati. Dari Mam. Dari Mas. Oh, Ora amit-amit kadang oke, ora iso bali. ojo to. Pacamanmu arep nyakek. Ora banmu tak gembos. Ojo wong aku numpak mobil lunga tok. Ampun Mas Darjo, ampun. Iku Kowe tak kandhake babadi. diran mesake. Ampun sia-sia kali Mas Garek. Ogo-ogo sing iso ngomong ya mung karek kuwi Mas Darjo iki. Lho, mau apa-apa sing aceng ki. Apa diobong? Oh, ya apa Mas Garek. Sing iso ngomong katut niku. Mulane aku mau dhewe ning kono iki wedi digotok kono. Kok dikira kokoe kan siji. Aku sing paling tak senengi sing nganggo apa singlet ngono. Oh, kok kan sing Ono sing wedok buri dhewe mau. oh iku sing padha nonton aku. Karo aku. Kok kancaku aja glibet ae. Wah, anggere wayangan iki iki aja golek kanca kerawitan ku ilang kabeh angel budhe. Wis. Datang dodroki ayo.
Oh, nggih. Aku enggak usah. Budhe, mbok anu nyuwun berkahipun. Mbok ketan anu napa? Kula nyuwun budhe nyekar menapa derek. Kalau dia itu Mas Darijo ya roh. Ayo, nggih. Aku ngeroli jadilan. Budhe kula aturi nyekar rumiyin budhe. Monggo. Suaraku ki wis ora apik-apike nek nyuarani. Nggih anu Mas Dalijo, oh nyepi. Nyekar ayo. Kula tak nyuwun swanten Mas Dalijo. Bawa dandang gula nyidam sari Mas Dalijo. Mangga, panjenengan yo gandrung rol putri no, Budhe Yati. Nah. Merem ya. Merem. Kebetulan nanti sing ora ana sing berubah gantenge tetep wong tambah brengos karo wetenge gede kok. Mas Gareng menyora kesepian. Wah, Mas Dalijo lek duet kali Budhe to. Sampeyan tak goleki jodoh. Amin. Iya. Yo Ika, ini nyedaki Mas Gareng ini. Baik Kak udah dinisik. Mangga, ayo mentaram terus. Mas Dalijo karo Budhe Yati, Mas Gareng karo Mbak Ika. Wis. itu jenis siwak meneh iki. Iwak apa? Bluntak. Iki kok buta to. Iki nang kene iki yo ono. Apa? Wujude karo jenenge padha. Apa ki? Uget-uget. Sing sini. Eka uget-uget. Ah ning anu niku pentingane ora iso mati Mas anu Mas Dalijo. Oke to. Nek ora iso mati, iki to. Arep mati yo sik uget-uget. Saya mau bicara juga. Sing mati malah gareng ya, Rek. Oh, ya. Aku tuh loh, bayu yo pen-pene ya. Napa to Mas? Sing dia lho kae jebakan-jebakan. Lagi sak Jakarta. Nek sing beno sak jangkar yo. Malah ngirit bahan. Aku uget ning suarane apik lho. Lah, malah iki. Gum tenan, Nduk. Aku kok dakoni. Nggih no. Mas Dalijo kali Budhe Yati jenengan karo anu Eka. Lho Mas Dalijo diatur iki Mas Dalijo. Monggo didaftari. Bawanipun kok pelokno nggih. Nggih. Duk wong ayu. Ngoten iki. Kula bawane Sinoma nggih. Oh, Nggih, nggih. Oke, monggo. Sak merdikane panjenengan. Monggo. Menangi zaman edan. Hari iki ora gandrung Mas Gareng. Kok cakepane menangi jaman edan kok. Pangkon mah. Nggih. Tur iki nggih mboten gandrung, mboten ngumur kok niki ya. Lah napa? Modele yo kaku diformalin kok. Wong amrane. Aku ya enak. Aku lagi ngadeng ya diarani wak buta. Sing jemeger-jemeger ku kaya ngene gedekne. Masaku kok. Bojo nyek karo Eka. Iku arep kaya ngopo ku ya sindenku kuwi. Iku ya gawanku. Nang bela. Arep kaya tugelan debok niku sindenku. Aja tok elek-elek. Arep kaya maisan kuwi ya sindenku. Arep kaya patok kuwi ya sindenku aja dielek-elek. Ane sikire dijine papat e. Dijine papane. Tur elet. Wah, buta. Aku ora uga dudu bebek. Wis. Iki yo ora tak terima. Kok tapat. Sing ngopo dijine papat. Lima siji ora tuwa jentik enek. Sing siji jempol ya. Oh, ya bener. Bener Budhe. Heeh. Ning kok kabeh kaya jahe. Oh, jadi jempol niku mboten driji. Dudu. Ya. Ojo nesu yo nyanyi galon wapi. Ani pujanipun Kang Mas Ora apa pujanipun keramas iki apa? nyanyi pujanipun Kang Mas kok nyanyi galon mati. Ayo Mas Dalijo tutuke sik. Monggo. Ewa kaya ing pambuti. Sae wong kabeh apa-apa wis ana dadak bingung. Arep ngedan ora lamun
ora hanglang boyo ngapa Bukan boyong. Boya. oh Ini garangan Semarang. gareng gareng Wes to, garing kok garangan. Boyong. Gareng kan nek Semarang Semarangan. Nek Solo Solonan. Seragen Seragenan. Nek gareng Garangan. Oh yang ngono kuwi ganjar. Iya. Aku jati pasean elak malah elek ya. Monggo lanjut. Monggo. boya darbe pamile Kasan ipo Yo Mas Alisa. Delalah karo selalah. dilala karasa ngalah Nggih. bejo bejan nekang lali luweh bejo kang elawan was Nggih. Mbok menawi anu Mas Dalijo panjenengan kok nembang cangkepane niku wau kersane napa panjenengan? Mempunyai maksud apa? nggih menika yasan para luhur duwe nguni Nggih. menika minangka pemut utawi pepeling ugi Nggih. menangi jaman edan jaman saiki wis jaman edan Nggih. yen ra edan ora keduman ning luwih becik ora perlu melu edan nah niku Nggih. becik nggih Mergo niku wau nggih, sak bejo-bejane wong lali, isih bejo wong eling lan waspada. yakin Dadi anu Mas Gareng, dengan majuning jaman iki kudu diati-ati. Nggih ta? Saniki jaman medsos niku saya medeni, yen nganti ora teliti kelu marang tumindak dudu niku malah mbilaeni marang awake dhewe. Ya mengikuti ning aja kalah. Oh nggih, heeh. Ngeli ning aja keli ra ngerti. Nggih. Nggih, matur suwun. Yo dibacutke langgame yo. Monggo. Ki Daksari yo, Mbak. Mbak Eka, prihatin sih. Monggo, ayo. Diaturke buka selop, Dek. Monggo. Yo. Yo, Mas Dalijo, soal Ibu Diyati.
Lanjut, ya kak. Bablas kembangan nanti lo segera. Ayo, pur kabeh. Terima kasih matur nuwun Budi Mas Dalijo Mas Gareng. Gandeng mau mangkate wis muni to Mas Gareng. Mengke tak tutuke ning Patek Songo. Nggih. Bakune kabeh padha kecekele. Nggih. Iya, netepi wajib ora dadi tundane sih. Ayo tak dereke Mas. Ayo. Agarkan samya sipun Windara pringkang samudra Kadya pandrahing puspita
Yeay. Jauhan. Yeay.